salam dari kami Woko Channel. Piye toki? Wis to mantu aku. Pena. Panggah oke. Kan siang di sawah bolo. Mangan ya. Mangan di sawah bolo lo ya. Masuk ta? Ngomong lu udah ngomangan. Wah, kemangan tak poso. Tim sapu. Entek nih berarti. Mangan bolo. Mangan bolo. Mangan nang sawah masuk jen. Permacul. Masuk bolo. Lah lomba ngeremuk motor iki ayo sapa melok. Lomba ngeremuk motor iki bolo. Wis ndang sing iso sapa ndang rene wis. Celo aja didandani diremuke pancen. Diremuk iki pancen lebah gitu. Lomba ngeremuk motor karo Pak Ari lho iki lho. Peh. Marah-marah iki lho. Bisa masa kuwi masih marah-marah. Sampai ora. Pokoke sampai ora jut. Iya. Ngeremuk motor bolo. Laga ta domong rang lomba remuk montor bolo wis to. Ndang sapa sing iso, Ndang? Giliran ayo. Ayo sapa sing iso, Ndang? Remuk-remuk apa meneh iki alah. Malah wit pelem iki lah ditabrak arepan. Wis ra gotro belas iki malah. Rai sangian. Sangi. Monggo nek kekirangan penyanyi niki saged dijob niki monggo. Nggih. Monggo. Pinteran, Mbak? Juta kelong 3 juta. 3 juta 199. Monggo. Agustusan kirang penyanyi nggih monggo saged dijak. Monggo. Biang ngoten ya. Adon kok ngono to. Monggo. Nyanyi bos seksi rek anggur riler. Ya, aja. Dan just pokoknya. Allah ngesane ayu-ayu cek enom mana-mana ngesane kursinan rodo ya Allah. Ayu ngesane ya Allah. Berhasil. Sarapan burung nak? Burung. Tulang. Pamahne lembut. Lotek ya, kayak sekrop ya. Aimu. Tulangan, Gus. Tulangan. Ane tak pepe lah kemana. Sot bola, wes. Keterak tamu ke Jawa Tengah bola. Amah bola. Tamu kameramen kuncengnya. Amah bola. Kan tamu ke Jawa Tengah biyak bola. Kayak situ shot, wes bar, wes bar. Kayak situ shot bola, tekan tamu. Ke Jawa Tengah. Lah iya. Bung, tang sak pira, Pak? Pak Tukang Kancil. Iki karek munggah netok bola, iki gentenge karek munggah netok. Bu, Pak Tukang. Mari burung. Durung. Kurang apa, Pak Tukang? Kurang ajar. Kurang ajar. Karek munggah netok gentenge iki. Lah iya. Bayaran absen. Bayaran absen. Rek pas melungkung ngene iki ya ketok rukun maneh lho ya.
Melumpuk, purele melumpuk. Nah, nek pas melumpuk nek ketok rukun jenenge. Ya Allah. Jan ya Allah. Nek dikon masangkan stok nggowo bedil, golek properti, Ayo. leasing. Nah, itu namanya kerja sama tim yang baik seperti itu. Saling Anggae dhewe-dhewe audio-audio. Wong ngono. Karaktere dhewe-dhewe. Karakter matamu kuwi. Kuwi jenenge ora kerja tim, jenenge urip dhewe-dhewe. Nek peh tanggungane tandangi tanggungane dhewe ya ta. Nek waya anu butuhne kancane, kuwi jenenge dudu kerja sama tim yang baik. Jenenge urip dhewe-dhewe. Ngopi bareng. Iki jenenge kebersamaan niki. Nah, Pas saya mangan kebersamaan. pindah spot bola ki ngopi nang gone galesan iki. Tak kae aku nya. Pindah spot. Pindah spot bola, pindah spot iki. Es boba bulet. Bulet karo Denny lho odo iki. Bulet akhirnya amis-amisan. Akhirnya amis-amisan bulet ya. Acarane berburu rondo bola. Berburu rondo. Tengalas. Nang tengah alas bola ki nang ngene spote pintu masuk ndi ya ki bola. Sik to, pintu masuk nang leangan gak salah bola. Nah, iki lho, nang kene iki lho bola aku. Nah, iki lho. Air terjun leangan bola nang kene iki aku karo wong-wong. Wis. Nah, iki. Narane bola adong aku. Golek sing hawa seger-seger bola. Bukan sing sing ngori bola. Ngono kira-kira. Bergulap dengan bunga ancil. Ganteng kayak lawo. Kena tamu. Senen apa? Senen ono. Hah? Wis seneni. Kawan. Oh, bos. Ini kancil. Yuk. Bro. Action. Tapi gak apa-apa, Dik. Pakai kepok manis. Gak lagi malah. Ya, aja pun lepot, aku kongkonan enggak. Ya, piye maksudnya? Modelin. Tulang mengamini, kelas 2 kodok, Mas.